Warata tanpa mandap saking krita mendipa istimewa Depati Haryo Sengkuni mulak sang ya para kula saya ngunjuk mandhating Depati Sengkuni saking India kaya selanjing wisma kadang yang tidak Depati Sengkuni sira berkaya pilihan kepala desa awal saking panudingan pos jengke bak ayam kalian terus dikelajur terang maneh Pak Sengkuni orang lokal lamun kan dikasih tak mesti nganggo rutin yang lenggah tangane ndaplang supados kawis tinggal yen to ngagem supe kang awis dasare Depati Sengkuni kagungan watak punggungan lamun dina lembono kuwi den numpak sepira pati-pati ora lokal banjur apa duwe kang lembono kuwi diwujudi mangko Depati Haryo kalau pati pokok kang kan pokoknya mungkin ora kesemput lagi Depati Haryo Sengkuni iya kakang Semar lurus rahaja pataning sunita ora pasti sudah jadi nama ngomong kakang Semar inggih para Depati pun amit kali kula mas nanggung jalur kuningan dinare dene Gusti Pati Palawuk pun dulu ingkang menika daya-daya kula yo gawe kok katosnya pundi para Depati iya kakang Mayang Loso pratani iso bisa apa to cari kakang Semar kok dene ingkang luwih dening wigati minangka menawa besok kon gawe pengen goyong sira kakang Semar marang Jawa Timur apa sebabnya dengan apa itu pengen goyong kakang Semar pisan sampel persoalan kanggo nyirep marang dalu menika Jawa Timur ning kang luwih wigati lungguhne anak rambut kanthi banyak mau mulai turun ngendika kanggo temu Gusti mau jane ngajari tata-tata lakon malah dikira kula di marang pangkat derajat ini wah wis ora patut jeni menungso iki Sengkuni merah lengkap kalau mau saya dulu cari kemarin tentang rumah sakit apa yang kamu ketahui Rek saya tak ketahui ya rumah sakit ini gak ada wong loro enggak maksudku secara umum secara umum kan rumah sakit itu cek sekolah rumah sakit itu wis kudune ngerti apa lungguh rumah sakit ora canggih ini ya terus dadi ketok bodho iki jarene Pak Anom dadi kene iki yo canggih jadi iso mengupas tentang rumah sakit ruang per ruang punya fungsi dan kegunaan masing-masing mah kuwi mahir ahli di bidang kesehatan para pekerjanya sangat membantu menyembuhkan dan merawat orang sakit kita semua pasti membutuhkan tadi gue rasa sombong gue mesti butuh rumah sakit gue ora tau loro robot kok menurut saya mesti ya duwe loro ora ketan kepiye-piye gue mesti neng rumah sakit tes darah ngecek tensi gue mesti neng rumah sakit Pak kepala rumah sakitnya Pak sinten man Pak Langgeng Gendalu Pak Langgeng di boten kula niki umumke kanca kula gareng ini juga keluarga besar dari rumah sakit di Semarang rumah sakit terkenal menika Karyadi bapaknya menika kepala bagian kamar mayat ingkang nembe mawon ngrawat mayitipun dikin wong iki beker-beker ora kuwi dikin mung Semarang kono kok kuwi Mas tukang becak kuwi sing gelekar tukang ojek kan lho dikin ya jenenge ngomong saya kemari aku itu belum yang penting kudu dicek jenenge kowe sing gebleker nang kene iki sing ngadeg nang kene bikin Semarang sing super becakan becak kuwi
diken Oh, kene. supir Semarang tukang becak kae. Oh, kae duwe dulur. Dulur sapa? Kanca ning Semarang. Jenenge Suroto. Tukang ngepang. Tukang dodolan dawet. Aku ra nyambung. Wes senengane jak wong ning pinggir jalan. Pas sambung kok dibacok iku aku.